Sak juta HP kaya ngene sak juta. Kamerane ning guri ngene lho. Ngene HP sak juta. Ono nyelatu kancane. Nyelatu kancamu kok. Lah ngono kok njaluk enak kok nek kabeh. Modelmu treh piye? Sampeyan kan jalan dibuka sahur to. Ya, monggo sing anu kersane sirah monggo. Sriwit dudu lakanan. Wong ayu. Sajak dina iki sliramu. Aku agar apa-apa ora dipercaya piye ta. Kok awakmu kok merengut kenapa ta? HP kono ilang, Mas. Ilang? Wis ilang. Wis ta. Lah dalah. Mbok ya aku itu kok HP. Jere kon gugah sahur, mosok kon marani omahe terus yo kesel aku. Lah HP iki gampang. Awakmu ki sing ning jero atiku ki pangga tak layani to lak njaluk apa kan. Maksudnya ki panjalukmu apa bakal tak turuti. Saiki aku tukang HP. Tenang HP pira wene to. Masa gugah sahur arep ntoa masjid kono terus. Dirungokne wong ya ora penak. Ya kok lak ra gitu wae gawe halu-halu apa wi ngono kae? Sambok. Ngono wi ora apa-apa. Tenang lak kowe njaluk HP iki tak turuti wong ayu. Mbuh kuwi ya. Sayang lho, gak sayang aku kok, Mas. Lah awakmu ya merengut ae koyo ngono kok. Ya ora romantis belas ya Diwo. Aku ki lak kok tantang romantis ya kisonen to Cahyu. Wis to ora apa-apa. Ning lak demi sampean apa-apa bakal tak turuti. Ning aja nesu koyo ngono ya. Aja merengut ae. Ya aku tukokno HP sing kok gak merengut. Tak tukokne. Kira-kira cara awakmu tak rayuno piye? Ya piye lah rayu, ya usaha. Aku wis usaha pol to. Aku berdiri sama tinggi apa ono kae jenenge? Wih, ora bisa siji. Pucuk dipucuki kuwi. Titikane, Mas. Ya iya. Apa tong-tong? Kuwi karepe sarep kowe. Duh wong ayu pepujane ati Woi. Wis ora sah ngrungokne gurung ceceker. Kayak enak romantis blas. Urung, cek bae. Nyok lo, ya. Kon di to, Mang? Gurem, oh kok kuwi ta? Kaya
ngene wong nandangas mara tak budil. Terus piye cakepane? Apa to awakku dhewe. Rene cecaket marang Kakang wong ayu. Kok panggang glibet. Iki jane M apa piye? Aku iki bad mood, Mas. Malas aku tuh. Lah malas iki kenapa? Oh ya wis tak rayu nggih tembang. Kudune kan awakmu. Lah piye ngono? Piye. Nah. Ngono lho. Lah ya. Iya. Dhek paling yang gumun. Mana dari sampe ngumun. Lah iya. Nyala guyu alah. Alah. Wes. Paras do nesu ngene iki. Wis ta ora usah nesu. Apa ta gunane lak awe nesu ki? Ya mengetes kepekaane sampean to, Mas. Aku ki kurang peka kaya apa? Awakmu pengen guyu tak gawe guyu, ora duwe duit ya iso guyu. Ra duwe duit tak guyu apa yene to? Lah kan apa wong kentir kok Nanti Duh, Dewa apa Dewi gini? Duh, Dewa Jawa Togo Welason mringwa mami Lha Lah bar tak kene kok Lah kok mbok dum-dumne to, Mas? Ora tak saki kok. Tega kamu tuh. Kok iso tega ki piye to awakmu sing Lah tak ya tresnani. diwewene kok. Ora bakal tak weh-wehne sapa-sapa. Awakmu ki wis ana ning atiku. Lara percaya ki lho, belan dodoku. Iya. Malah ngene. Aku iki pengen mesra-mesraan ngono ki lho. Cakepane piye nah iki? Walaso mring wak mami besok kapan ketekan jejer lan wong ayu kene lho gone wis ora krasa ngono kuwi kok Dijane arep dijak ning ndi? aku ki berusaha untuk menghibur awakmu lho wong ayu Iya. Hibur ya. melok pisan iki tok ya ngalinah ya aku umpama sira nakoda tanpa prau sasat ya ta ini ki malah lali mareh purik lho Dek kemu iso guyu lho perkara HP iso kaya ngono ya dadi tukang gong mau Ana bali namanya judung ora. tukang gong ora ngerti rasane tukang gong ya sing udengi lho sapa di rumah praktek gimana lho harus malah nesu neh iki piye aku iki Dek njaluk HP ya bakal tak tukokne to HP piro to regane iki Umpama sira pragoto. aku duwe yo sing Tanpa rai. Pantes gak kira-kira?
Pantes kok Kakang. Kowe tak rungokne kok ado bawamu kan kurang sakti. Rasane tak terusno. Umpama sira Pragota. Kok Pradata kuwi to? Pradata lak Bagong. Iya. Piye? Sajake kok dirimu lagi gundah. Enek apa to, Jo? Galau aku. Coba cerita merampung Kakang. Ngene ya Kakang. Iya. Ora ana masalah sing ora iso tak selesekno, Yayi. Andai aku jadi bunga, engkau jadi kumbangnya, yo. Mbok entup. Ora, ki ngene. Tak cacah kuwi. Napa? Aku bingung tenan. bingung apa? Pepet tekan ora? Kok iso magang ngono. Bindeng kira. Tenanan aku ki bingung. Bingung apa? Pacarku sing tak tresnani, Sapa? Nadia. Lho tuh perenjak to. Ndek nane geger nek konser kae. Lah kae yo mare geger akhire bar Nadia gelem kok. Oh, akhirnya Nadia. Ini Nadia to. Berarti perenjak milik umum. Angkutan kuwi. Lha maksudnya siapapun bisa mendekati ngono lho. Yo kan delok-delok to panggan. Lho, Nadia kenapa? Nadia kenapa? Kimeng kan Ngono. Iki asyik aja iki. Sesuk gak usah telepone grup kene. sesuk lawur dibayari tapi kon ning omah. Nadia kenapa? Ket diingi lah. Ki merengut. Oh. Dek iki nesu. Nesu karo aku. Sabab apa dek iki njaluk HP. Terus kene iki memperjelas Kakean ketok ben perhatian aku. Nadia nesu njaluk apa? njaluk HP. Ancane ngene lho, Jo. Awakmu sebagai pasangan iki kudu peka. Lah aku wis kurang peka piye to? Lah kaya ngono kuwi, sampai pacarmu ki duwe kebutuhan sing kurang terus awakmu gak paham lho. Terus akhirnya dadi nesune. Ini menunjukkan kalau kamu itu kurang peka. Lah aku ki kurang peka apa to wong yo njaluk HP arep tak tukokne. Dek tapi kesusu nesu kok. Arep golek HP? Ya iya toh. Anda ketemu dengan orang yang tepat. Manajer hati. Alah. Manajer nek. MC. Maklar. Bakul HP aku ya iso. Bakul HP aku ya iso. Konsultan cewek iki lho aku ya iso. Ya tenane. Konsultan masalah wong wedok iki alah Ipan lho nek apa-apa urusan karo bojone iki. Mosok Ngene niki karo aku jurene. ngene. Iya kadang ngene niki karo aku. Roh dhewe kan sifatnya rada introvert tertutup to, ya to. Ngene arep broto wae. Ya wis lah. Segala hal bisa saya selesaikan, Jo. Lah nek urusan HP ya urusan lah. Pum. Iki lah. Ini. Urusan ringan, urusan enteng. Aku ki lak masalah duit ki enek, Bro. Tinggi tuku HP ki HP pira to regane? Lah aku dhewe wae sing tak sayangi apa wae bakal tak turuti lho. Wong mbok pangan nek biasane ra enek kono kok nek HP. Mula kuwi aku ra mangan tak celengi tak tuku HP. Makane klambi ki malah sedeng. Yo kuru tenan aku. Ora enek sing dipangan tenan aku. Sutradara gue. Ben, Mbok celing begitu ke HP. tak tuku HP. Anggaranmu piro? Lah HP ki rata-rata pira regane? Sing paling larang lah iso. HP kuwi nek pomone rega standar ya, kanggo cewek ki pantese sing rega-rega 4 juta, 5 juta lah pantes wingko. Sakmono? Heeh. Apa rega apa? Sing dhuwur. Kurang dhuwur. Ya kurang dhuwur to. Iki nek dagangan ndek iki lagi entuk aku. Iya. Kanggone rumah sakit iki rega 13 juta. Ngene wi. HP nek dandakno HP ndi wi? Ning Komputer kok komputer apa? Konter lah. Entuk kok konter lagi entuk 13 juta. 13 juta. Kuwi fasilitasnya ya. Iya. Kuwi memorine gede. Saiki memorine umumnya kan 256 itu. Ya. Iki 3000. Dadi karo komputer malah larang HP iki. Akeh HP berarti Akeh HP penyimpangan. iki. Kedua kamera tembus pandang. Nah, iki Apik. fitur iki sing gak digeke kan gak diduweni karo HP-HP. Cara nyoteng ya, cara nyoteng motor. Nyoteng motor, HP ketok apa? penumpang ning jerone langsung ketok. Motor. Motor lho, mobil ya. Mobil. Penumpang ning jerone langsung ketok. Bayang ta wae.
Lah lek umpama nyoting wong lanang, Wong lanang mlaku ngene ya. Ya. Paribasane make mlaku ngene ya. nek mlaku ketok apa? Kaos dalam iki ketok. Biasane make senengane karo nggih tank top. Bulak jelas. Lah umpama wong wedok sing disoting lah ketok. apa? Lah jare wong wedok sing disoting. Iyalah. Aku malah rebu. Iyalah. Mone wong wedok sing disoting. Kaya Pak Yat arepe. Wong wedok sing disoting wah wis jelas awakmu iso mbayangno dhewe. Mangkane spesifikasi sakmono, Ya. rego 13 juta. Keunggulane. Nah, iki oleh mbok cicil. 13 juta 13 juta oleh mbok cicil. Cicilane pirang tahun, pirang wulan, pirang dino. Alah Jojo. Iki isone cuma dibayar ping 3 tapi. Tapi minimal kan iso meringankan awakmu. Alah aku wis ora cicil-cicilan saiki. Nah, isuk dibayar, Suk dibayar, awan dibayar, awan dibayar, sore dibayar. sore dibayar. Nah. Lah kan dibayar ping 3. Maksudnya pengen telu gak? Ulan iki, ulan ngarep ini ngono gak ngono? Kesuwen batine jupuke Ya kok. padha ae kok iso. Kuwi kabotan ora? Lah lah 13 juta duit apa to, Brot? Alah, ya wis sebagai bentuk rasa cintamu ngene Nadia wis nang ditokne kono. Enak piro? Tapi tenan enek ta ya Wis toh. Barang enek. Segala hal yang enggak bisa diselesaikan karo Broto iki lho apa? Ya wis ngono percaya to. Iki lho blante. Angsuran. Lho, kowe ketok dhewe to? Ya. Dengaren duwe akeh. Emang entuk dompet piro? Sitok. Entuk dompet sitok. Tapi sine wae. Tapi kandel ya. Jang. Lah ditokne minggu selak mambu. Nah, ngono lho. Aku duwe ala kira ini to. Jajal ditung. Iya. Dang. Lho tekmu. Weh. Pengen. Ya gelak. Kok gitu ora ada duit. Duitmu piro, Dang? Piro targane, Mang? Ya duitmu duit piro ngono enak kamu 13 juta. 13 juta. 13 juta. Walah jelas ada to, Bro. HP terbaru, fiturnya wis luar biasa. Nah, tawarno. Ji. Bro. Kendange lho ndi kendange? Tuh. Dah. Dah kene. Kowe kok kono duwike ndek. Duwike dah. Nyuwane duit. Ya, Bener. Dah Ngono ngono iki lho. malah ora Dah. kok iso. Duit nanti hitung. Ya kene. Iya. Ci. Bro. 3 4 5 6. Bianter malah cepet kayak balapan aja nek. Nah, 13 ngene iki. juta yo enak to, Bro. 13 juta. Yo iya to. Mosok. Tak hitung sik. Ada berapa nih? Pelet. Ci. Bro. 3 4 5. Wah, elah. Ya wes ki 1 juta lo ya. 1 juta lagi. Masa 1 juta? 1 juta nah. Lho, kene kene masuk korupsi kok ngono ae. 1 juta. Ora apa-apa wis enek dhuwit ki yo iki ae. Sing penting Nadia kuwi entuk HP, Ya. hatinya gembira, Wis ora apa-apa. mute balik lagi, Heeh. rasa cintanya ngono balik. Cocok. Piye ya? Golekno. Iya wis to. Pasrah aku, wis to. Wis kurangane gampang kok. Jaringan internasional enak aku. Iya, HP. Lah urusan HP ya. HP. Aku tak pesen kok Pit 6. Vietnam. Gang piro iki? Tak pesen kok ngene cacah wakeh Ya. aku rek. Oh, bar kok Vietnam kok dadi go ning Indonesia. Iya wis. Ya. Wes hati-hati. Ya. Wes penting meruya ya Ngono ben ya. enak. Terus percaya aku karo Ya, kowe. oke. Nggih, ngene iki. Lumayan, Cok. 1000 ki tak kolakno HP 900. Jek ora 100 kena nggih ngopi. Ya, aku sik weh. Gampang tak malani cacah sik. Golek HP sik. Ora ana apa-apa
poso wis matuk nengai. Jere sapa poso kuwi terus mlirit ora ana apa-apa jan poso iku kudune kan nyudawa nepsu, nyuda pengeluaran tambah saya pengeluaran akeh kabeh wis tak gadekne. Sing sekirane ketok mata kemedol ya tak dadakke dhuwit. Sandangan ya wis tak gadekke wis ora ana apa-apa. Jan so bunek ning pikiran ki wah jan umpama susah ki wis tembus nganti balung sungsum. Arepe mlaku mrono isin, warung kono wis akeh bone, jan uripku ki iso bunder. Aku jan lakon. Kowe napa kok melok susah kowe? Sing susah ya ben aku. Kowe lak nabi wis rasah melu susah. Ben joget liyane ngene kae lah. Aku wis mbok tuki apa-apa kuwi wis ora iso. Wis rene apa-apa. Alah wis mbok jak guyone apa-apa aku wis ora iso. Dadi wis atiku ki wis judeg. Atimu wis kosong. Kosong momplong blong. Tanpa harapan, tanpa impian. Wis ora ana. Wis gak Iki dipengarep-arep apa-apa. poso lak wis matuk nengai. Ya. Matuk nengai ngancik ana arepe Bodoh. pengeluaran jelas Iya. akeh. Lah ngomong-ngomong masuk kene tanggapan belas. Ala poso sing nanggap sapa? Wong kabeh-kabeh nek tanggapane ruwatan iki. Lho, lha apa ijo nek ngenane? Ruwatan aku. Pendak malam jemaah. Ruwatan iki berarti ndalang. Ora. Mayang Ora. Alah, Dadi panjak. ruwat ngambeng kuwi lho nang anu. Matuk ngapa jenenge? Matuk mapak nengae ke. Oh, alah. Lailatul Qadar. Dadi Megeng kok megeng apa kuwi lak ngarani? Wis pokoke ya wis kuwi. Pokoke kuwi lah ya. Dadi wae usum kondangan kuwi tok. Nah. Lah terus piye to? Iki enek Brot, peluang nah. bisnis iki. Heeh. Aku iki kebetulan kan duwe dulur. Nah, awakmu iso nyopir ora? Iso. Nah, iki engko nek muatan, nek gelem muat, aku mung ditelepon kancaku. Iki nyopir truk iso to? Truk to? Truk. Numpak truk ngono ya? Nyopir truk. Lah numpak nyopir to? Ya. Ketoke awakmu tau iso nyopir truk kok, Kak? Aku kok nyopir truk aku bekasé bajingan. Aja ngono. Bajingan nyopir cikar. Lah truk kok ora iso. Sopir cikar ki bajingan. Tapi engko iso lah njajal. Ki sopir cikar iso? Iso sak cikar iso. Ya ora pantes to, Mak. Mak iki njaluk iki paling enggak Wong lawas, mobil, wong ya. lawas kaya aku ki lak nyopir truk ki ono mambu beluke lah aku wis munek-munek. Mobil pickup wis, mobil nyopir pickup. Ora iso. Aku iso aku memikul mayit. Masalah. Lah pikul Sepeda motor. Peda motor ya ora iso. Wong aku ning ngendi-ngendi tumon to aku numpak peda Nek mikul motor. iso? Mikul iso. Lah iki nek borongan kirim sapi Heeh. ning nggone Magetan. Sapi gawean Magetan. Heeh. Eh. Nah nek awakmu isone mikul iki pomone mikul sapi mulai Nganjuk tekan Magetan ongkosan 300 mlaku ora? Ya, ngene ya. Heeh. Sapi tak pikul saka Nganjuk nganti tekan Magetan. Magetan. Weh, Nganjuk nganti Wilangan aman. Aman, ya. Engko Wilangan. Dalane kan Weh, rata. Wilangan Medion. Wilangan Medion. Engko terus enek dada lilit. Dada lilit apa to? Ya bongko aku. Tong dada lilit. Kowe iki nyengkak, kowe iki gak solusi kok nyengkane nyawaku. Kabotan berarti. Iki nek sing luwih ringan ae. Apa? Kulino kerjane kandang pitik. Lah masalah ngopeni pitik wis pakulinan. Ngono. Adikku kuwi duwe kandang pitik. Jenenge Amanah Chicken. Nah, dadi kuwi pemotongan ayam. Wo, tukang ya. Pemotongan ayam. Iki enek lowongan ngetoki kukune pitik. Kira-kira mampu ora ngatasi ora? Iki enteng lho iki. Iki pekerjaan ki enteng lho. Ngetoki kukune pitik. Ngetok kukune pitik pira? Lah biasane sedina ki ya pomone mbleh ya sekitar 1 ton. 1 ton iki digawe nek pitik 2 kilonan ya nek 500 pitik. Ya, aku iso ngetoki. Nah, 500. Sore tak ketoki. Heeh. Subuh kowe ngerti engko. Kenapa subuh? Mesti nek wong rembes iki ora liya ming aku kuwi. Ngene iki lho. Wangel dikae tawanan pekerjaan kaya piye-piye kaya angel. Broto, Piye? aku ki wis junek enake barang iki.
Barang. Aku ki duwe HP. Kowe ndek HP? Ning aku ya ora iso gawe iki. Wong aku ki cara nganu iki wong buta huruf, wong lawas. Heeh. Kuwi anake HP ki umpama HP ki dadekke ditne piye? Wis anake ming kari kitok. Aku ki ndek pesenan sakjane, Bro. Iya. Pak Ijo kan pacare kan ngambek, nesu, bad mood, perkara HP-ne ilang. Lan jelalah ki meng ki pasrah aku. Iya. Brot, aku njaluk tulung ki golekno HP. Tak kekno Nadia. Nadia ro to? Iya. Bakul takjil ning nane. Ya anake Paido kuwi lho. Aku tulung golekno HP. Heeh. Lah iki mumpung ketemu awakmu, awakmu duwe dagangan, cocok tumbuh lah tutup. Nah, ki dadekno dit. Nyapa to jane? Kuwi dadekno dit ya. Dadekno Pokok wis pira-pira aku trima ki. Ki Rasa anggaran- gatekne lambene cacah trigis kuwi. Ki duwite cuma Diarani dagelan aku engko. Empeten welak ke guyu, aku ki susah. Aku seneng mbok guyu ora apa-apa, kondisi susah niki aja mbok guyu. kuwi lho. Ora sah, ora butuh kuwi. Gak butuh der. Gak der ya Ben. Aku ora butuh kuwi. Piye? HP sing penting kena digawe. Pokoke dadekno duit. Dadekno duit. Eman-eman lah. Aku Awakmu ki duwe duit terus gak iso HP ku dadekno duit. Engko lak wis aku nyekel duit telah trimo cah-cah ki beres. Ya. Iki ya. Terus Cah-cah ki njaluk aku sengit sajake karo aku ki. Sengit. Mosok to. Sengite apa? Aku ki susah aja nganti diguyu. Oh, alah. Aku ki susah. Jajal HP niki lho kaya Saya apa? tak jipuke ya. Ya. Kowe entenono nang kene. Wes. Petok make jelas iso dibeli tuki iki nggo. Wong kuwi ora ngerti duit. Sing penting iki duit 200 300 lak mlaku ngono. Iya, Mak. Ndang cepet toh. Wah, pelek kaya ngono arep mbok kekno didol ngono aku. Iki Iki ora payu iki. aku ora iso gawe. Hah? Aku ora iso gawe. Lah yo HP kaya ngene. Kisareh nenek iki aku dadekno duit. Engko sore aku mbayar arisan. Engko sore Kira ora ngebel wong mati kok. Iki mati. Iki mati. Lah terus kowe njaluk piro? Pokok bakune iki aku susah lho, Mas. Aku ki susah umpama ngene iki aku mbok iringi tlutur pas. Aku ki susah kahanan kene. Kowe wong seneng. Wong disusah dipancing piye-piye soalnya gak nyantol. Delok niku lho. Pajar. Iki menjiwai cara nganu iso gandeng rasa karo aku. Dek melok susah. Ngono. Wah, tenang. Dek iki aku anggar susah mbrebes mililuh metu kuping mesti kok. Mergo Kopok. kuping apa? Iki terus ki njaluk piro? Ngene le, iki aku dadekno duit ya to. Aku kondisi telat, sesuk kuwi aku mbayar arisan. Bayar arisan. Sesuk kuwi tak nggo mbayar arisan iki dadekno duit ya. Tih lah duwite gong dikekne aku kayak meng. Wis dikai porong ya. Iki pokoke iki wucul ya kudu ana dit. Lah terus njaluk piro? Wis to iki kira-kira apane 1 juta na? 1 juta HP kaya ngene 1 juta. Kamerane ning guri ngene lho. Ngene HP 1 juta. Ya pase anu wis 600.000. 600.000. HP 600.000 lho, enek plastike. HP sing apik iki enek plastike niki. Lho, iki elek niki. Berarti HP iki tau ceblok. Dadi dipasang plastik ngene iki. Ngono iki. Aja layak. Makane kok 600.000 apa HP kaya ngono. Tek rupane ya Ya dek rupane kaya ngono kuwi. Lho, dadi pase pira to wis pase aku Lah, penting njaluk tenan pira? iki. kuwi iki HP iki lho, cacate akeh. Heeh. Nggone ces-cesan ngisor, bolong. Iya. Iki ada speaker ki yo bolong-bolong. Lho iki ditelepon. Tak telepon nggih HP ku ya? Heeh. Dan. Iya. Ya, ya. Kalah digoreng. Ini wi lho. Masa. Lho alah HP nek gambare wong wedok. Wah, iya. Iki jelas Pira? Murah ya. alah murah HP iki. Wis aku dadakno duit pira wis bakune pase pira iki? Iki nek dhuwit 200. 200. Nek dhuwit 200. Nyapa tembok terus iki lho nyapa. Tambahno 50 ngono ben pas. Timbang HP iki gak tak tuku lho. Ning
tenan cekek glegek tambahno 50 pas butuh kungku. Wong kowe iki ya ora bondo, HP iki entuk kowe kon ndi? Kan gak ero to? Ya pokoke aku duwe HP iki, aku ora iso gawe kok. Ya wis ki gelem gak gelem mati urip ya 200 ki nyah. Iki tanggal ya ini ki. Nah, hitung. 1. Win 100-ane kabeh piro? 100. Di Ha iki banyulan lawas ya. Gak aku. Malono. Wis ngono ae. Tambahna 50. Ya. Saiki mentolo mento. Iki nek kahanan susah. Kita iki padang tenan lho ya. Iya. 50. Aku soalnya pengalaman kadung wong Wis ya, tua-tua 50. ternyata lilin kok gak. 53 pisan aku tak ndang bali 50 engkas tenan cekek glegek. Iku ndang tak setor nih. Ki mau aku digawani dhuwit Pak Ijo ki 1.000 ya 1 juta. Wis ki. Iki ya Cul ya. Wis pok kowe ya deal ya. Heeh. Aku tak bayar. Bayar ning ndi? Bayar arisan. Wah nyanya apa to ning kene saya dilungkas kan ya teko to iki Pak Ijo paling. Hei. Lah iki. Piye? Aman to, Jo? Aman. Duitmu 1 juta wis beres. Tenang. Kok 1 juta. Duitmu 1 juta wis beres. Cuma kebanten ya. Nyapa? Enak krungu cumplung. Oh. 250 iki. Oh, lah ke Pak Ijo lho. Oh. HP sudah ada di tanganku. Wah. Nah, Masuk. sesuai spek. Yo. Wis enek pelindunge. Hmm. Enek pelindunge ini berarti sak wayah ceblok aman. Oh ngono ya? Nah, wis tak cek sinyalnya full. Kamera ning guri kabeh menunjukkan nek iki HP larang. Pula kamera ning guri iki larang marah. Larang nek iki nek kamera ning guri kabeh kene iki HP-ne larang. Oh ya masuk berarti. Mas, Loh, Yo wis ya. Tak pasrah. HP-ne sing tak barang. Walah. Ya. Pucuk neh. Ngene iki termasuk awake dhewe iki yo ngewangi kanca. Betul. Suwun lho ya. Yo iya to wis to Ngene ngene wis iki. gak nesu neh. Wis. Wis gak usah wis. Wis. Iki wis Iya, full. Bene. Wis Deal urusan ya. wis beres. Deal ya. Aku karo mak Aku tak Ning aku bayar arisan. Aku tak persiapan golek takjil engko yo. Lah nyapa to kok? Ya aku bareng pisan kok. Lah nyapa to jane? Mandek takjil yo. Nanti pas rono karo Nadia kan yo beres to. Dia HP-ne. Ya. Sik. Nyapa? Dia kene seneng to. Iya to nukokne aku kok nyampo ki. Lah ya kan sama njaluk HP. Tak tukokne HP. Sik aku tak ndelok sih. HP ki HP ki lho. layar culek Layar culek iki PC no. sing didudul lho. Layar Layar sentuh sentuh. lah iki lho. Delok Mas. Nah, enek plastike. Tak delok. Kamerane ning guri. HP larang. HP larang ya. HP larang Kamera ning guri HP ne larang. Tak delok sik. Kayak gak asing karo HP iki aku. Lah terus yo ki HP kok e. Kuwi produksine sak donya ya Sak 5 donya kuwi, lho, iki tok. Iki tok. Berarti ki limited edition. kuwi Kok lho. kaya HP-ku, Mas. Piye to kok HP-mu ki? Ya ora Duh, mungkin to. foto kuwi lah. Sik to. Nih, Kode apa ora? Apik ya. Larang kuwi mau. Lagi lah HP-ku, Mas. Masa HP-mu? Heeh. Lah. Sik to. Aku Piye ora ta? Jo. Lagi fotone sampean lho, Dik. Aku ora ero lho ya. Aku ya ora. Penadah kowe. Penadah Kowe penadah kowe. Aku Ora ki lho, aku. intine. Kiri lah HP-ku lah. Sik to, HP ki mau aku tuku kok ngene cumplung. Aku ora ero asale Jo. Wis to, aku gak ngerti urusane ya. Ki mau aku entuke kok ngene cumplung. Iki broto lho ya. Penadah kowe. Sapa? Perkara apa? HP. HP wi HP-ne broto kok. HP-ne jelas-jelas HP pacarku kok mbok dol. Sing ngedol sapa? HP-ku. Kowe. Broto kok. Sing Kowe berarti sing ngedol. sing dol make. Awakmu to, Mak? Ora. Sing salah awakmu kudune. Aku salah piro? Jal. Salah piro aku? Jadi salah loro. Salah lo jek biji 8. Wis apik berarti kowe. Aku salah. Iki salah loro kok. Aku salah loro. Lah usah siji ya. Sing songo. Sing songo. Lah ya kayak iki kowe keliru. Oh, aku salah kabeh. Gak, iki jelas-jelas penadah. Ora diluruske. Lah Kuwi piye? HP kuwi terah yo ning nggonku. Nah, aku Carane mental tak gawa ngalor ngidul. HP ra enak critane tak dadekne dit. Berarti HP iki ning nggonanmu. Jelas-jelas iki HP-ne pacarku berarti kowe kok HP-ku dadi Mbak Jiko, Mas. sing kowe maling kowe. Sing Kowe nyolong nyolong Kowe maling kowe. Oh, Lah sapa? bukine sampean Terus doang dadi kira- Mas, Lah. HP-ku. Kowe arep ngokop aku. wis iki jelas-jelas wong loro penadah. Ora aku entuk kok ngene make kowe. Jo, kuwi meng HP kuwi tak critani ya. Yo. Ya. HP kuwi meng Heeh. ke
Dititipi pacar kae lho aku. Pacar berarti. Ah, Kowe kowe menang sik kowe menang-meneng kok nyolongan. Kowe nyolong HP jar. HP Lah kok aku ora nol HP memang lak mung anu aku ya ora mungkin tak dol. Ora gendang aku. Kelatunan lho. Lah jere mae sejiko kowe. Kowe bener to kowe titip HP aku mau? Ayo Aku ning. Ayo. HP ini ora ono, HP ini kondi lho. Lah ya kok Kowe kok ndi? Anu aku wis Kok mbok colong HP ku, Mas? Kowe jelas sapa Kowe sejiko? ganteng-ganteng nyolongan. maling kowe. Maling kowe. karo kilo. Sapa? Kowe sing maling. Encus pantes wis. Lah jere pacar kowe sejiko. Aku masa Lah, Ya biar tahu sama juga Delok HP. praupamu persis re. Persis maling kowe. ada aku. Engko gak mendem. Iki kuwi yo. Kowe medem. Ora. Aku gak ndelok HP itu. Lah terus apa sejiko? Aku entuk teko kelo sedet. Nah, kae berarti. Kowe damirin kowe. Jamiren. Sejiko HP ne pacarku kowe berarti. kowe. Kowe. Pacar Kowe ora. aja nglorone kancamu kowe. Kowe mencemarkan Eh. nama Nama pajak Ya. sa Indonesia. Kowe. Dawa tanganmu. Entuk kok kono. Kok kono? Sapa? Sono kowe. Apa? Kok Ono nah. Lah dalah. kowe Hen? Mas, Main. Mangin. Kowe sing nyolong HP ne pacarku. mencurigakan nih, Bane. Ora kena ganteng kowe. Mbok kene iki lho opo? Ora kena apa-apa. Cepet nih lah, Mas. Piye Sopo sing jelas awakmu? Lah jarene ngono kene. jelase lho HP-mu kon ndi? Ipan. Ya dalah kowe. Kowe Biong jelas. kirake iki Ya, wis awakmu wis kecandak. kecandak. Kecandak kowe. Ora nek liya kabeh wis karek awakmu tok. Jelas sing ketuduh awakmu. Jo layak. Lah emang HP ne pacarku ilang. Jarene dijikuk kae ora nek sing ngaku. Jarene kae Pungkasane kowe. Nek ilang nek ya apa? Yo kemeng kita dingi. Kowe iki sing cekok. Ilange Ilange ndengi, Mas. Dirano. Aku yo samar-samar. ilange Ini kapan pacarku podo kok lali iki. Ojo mundur to, ojo mundur. Ilange kapan ilange? Dengi kan ilange gimana aku njaluk sampean to, Mas. Njaluk HP to iki. Ilange dengi. Dengi. Wong HP ku lak nampa ya dengi. Jadi dia sampean senyolong. Kok aku to? Wong aku yo kok gone anu kok bulet nang aku neh. Wong aku yo titipan. Pancen HP kuwi. Sena. Pancen HP kuwi aku roh. Lah iya berarti kowe. Ya sempat tak gowo. Kok gowo tok? Ya tak gowo ning aku kok kene. Lah wis. Perenjak Berarti sumbere. iki. Iya. Wes, Wis. kowe bagi tak Wes. laporne nang Wes. polisi. Gelem ra gelem duite balekno. Ya, engko tak tahan nang omahku. Seto mas, Ya wis. wingi aku arepe budal traweh Udah traweh. nemu HP ning musola, Ning ning kamar mandi. Ya Tak dalah. mandi tekoki musola. dhewe sing ngerti. Eling. Terus tak parene masih pan gila. Saiki Gowo. tekok ning HP ne sapa? Kan ngono ta? Iya. HP ne sapa iki sa? Lho ora genah aku. Ora sing roh. Lho wong HP kok ning jedenge kamar mandi. Ya iya to. Ya kudune jedenge sapa lah gak nggone jedenge kamar mandi. Jedenge yo kamar mandi. Gak. Jok. Iki berat. Hmm. Nek ndelok keterangane penjak. Ngono. Jedenge kamar mandi ki mau. Itu gale dengi kemeng. HP kuwi Sik. ya jeding musola. Ngono lho. Broto, Piye? saiki wis ngerti to? Wis ngerti. Saiki Paijo kon tekok ning pacare. Ah, kono. Ya. Urusana pacarmu. Kowe iki ngerep. Takonono aja gawe geger wong sak desa. Ngerepoti panitia. Repot nih panitia. Jadi sing trader aku, Mas. HP kok iso ning musola iki piye Ya, ceritane? arep piye? Ya aku pas arep traweh kan wudu sik to, Mas. Kudu, terus Terus paling lali, baru mulai traweh lho kok gak enak. Ngono kok Ono nyelatu kancane. nyelatu kancamu kok. Lah ngono kok jaluk HP. tekok nek kabeh. Modelmu terus piye? Sampean kan jalan digugah sahur to. Ya, monggo sing anu kersane sirah monggo. Kok iso Wes terus dhewe lah. Wes, Dil. Wis pacarmu dhewe sing karo. Pacarmu dhewe sing klendran. Transaksi sudah terjadi. Lah tapi ya duitku piye? Ah, mana saya tahu. Aku yo ora ero, butuhku aku adol HP wis payu ya wis. Piye iki lho? Lah aku wong tak adol HP ta. Adol HP. Ya wis.
sareh ning iki aku arep bayar arisan dhisik. Ayo tanya. Betul. Lah kamu kan titip duit aku sak juta. Iya, lah wes. duitku lagi HP ini wes. Lah wis sudah HP urung. Lagi HP. Ah, Saya saya wis nggak tak tahu. tukar ini cukup. Ya seneng kok karo bojomu ayo. Duitku. Ya ora iso. Saya enggak, Mas. Duitku kan piye?